Jepanu mas. Kocok. Ya. Dia. Mbak Titi ya ini kok meni kocak. Ari pinter kan kocok. Ya. Pol, lambene barang iso. OTW. Mbak aku telepon. Loh. OTW guys. Halo. Aku ngeterno klambi mayor aja. Enak apa, Mbak? Aku tak ngeterno klambi sik, ku seneni lho. Bayaran nih. Ditelepon kok Sing juga. jajan iki yo jak mangan-mangan lho. Lho wong iki gorono. Ya. Oh, Wah, yuk kenyis kayak bocah loh Mbak Titi. lah iki aku caruban lho wis. Mbak Titi kayak bocah. Kok sore ya? Mbak Mis kayak cah TK. Ya. Mbak Dali kayak bu guru. Ya, Assalamualaikum. Seret. Tak OTW guys. OTW ngejret. OTW kemana Mbak Titi kita? Kita mau kebun jambu. Ye. Mayes. Kok kebun jambu toh? Arep ngeterno Ari Reza ning hotel. Kita sudah sampai di Kembang Turi Pahit. Kembang Turi ki pahit loh. Kok ngejak rene toh Mbak Miski? Nek pahit pi Mbak. Ki lho Mbak, Kembang Turi ki Mbak. Ya teh kene kita. Ditarik wong sik ruwono kok iso. Mosok. Melingku kaya ngarepan kita. Wong bari pom ngono lho nek kae. Lah kadoh men. Lho atuh tanah tengah sawah sing kono. Lho alah. Lah kadung mbok go anu. Lah iya. Leru bae. Saya mati nih saya. Kilo bener guys. Kalau Kembang Turi tengah sawah. Namanya Kembang Turi guys. Tapi isinya ikan-ikan. Nggak tahu Kulone SMP lho ri. Iso didawe iki. ikan apa. Ikan cerit namanya. Oke. Ikan jret ya ora anak. Ikan jret yo mau angan lambemu. Lho kayak Nadine toh. Kulone SMP. Pi lho kok anak mobil-mobil Lho iki kok lho. wakeh men dino Senin kok ya rame Lho, men. jam istirahat lho iki. Yo kok wedi. Yo kok wedi ya. Setelah pengen ngenyari ya pengen ya setelah yo rame. Yo kok wedi aku. Ngene iki mumpung sik enak-enake ngono wis gak enak sepi kae. Yo kesek promo lho iki guys. Jadi nak nyari gak enak. Ya justru nek anyar enak suwe-suwe gak enak kok dilongi. Wah, lagi ciri kemancing. Lho, Beb, kok itu iki apa? Ini bose guys. Bose tasnya cilik tapi duitnya akeh we. Duit Jepang. Duit Jepang. Jepang apa? Jepang jeret. Rame sekali. Apa sih menu di dalamnya ini? Menu di dalamnya apa? Menunya apa sih di sini? Kok mubeng aja sih? Ini kok cantik-cantik dari mana ini? Oh, ada acara ya? Oh, nggih mangga. Iso tong dilem. Menunya mana menunya? Wes akhirnya dia keturutan Kembang Turi. Menunya apa kakak? Kok nggak ada listnya ini? Loh, sabar mbok jak loh.
Mbak Elu marah Iya. susu. Malah meninggal lho Pak Sabra. Duh, piye ta? Lah mau sik kelilih ngene Mbok Doli. Aku kono. Isi sak, heeh. Mau aku kan aku nak. Biasa aku ning kene nek no. Iya wis. Aku nggo meja dhewe nek. Iya. Teh. Ini apa menunya ini? Kepala goreng silarse. Oh silarse oh tiba ya. Terancam punah ya sepeles kayak silarse teh. Kemarin dulu atau kepala orang. Kepala orang. Nasi Ini, Bu. aja terpisah. Kepala goreng di Jawa. Kepala orang. Ini Bu. Kepala goreng iki lho 8.000 iki nek loro. Ya delok-delok ora mesti. Gelut ta, Mbak? Ya aku ya es dawet. Ya, Es dawet pira ning kono? adem. Piro? Hitung sisi. Sumur gitu. Kamu langsung seng. Turah duitmu. Dengai. Ini adalah dawet cincau. Ayo disepil, rasanya yuk disepil. Sering, tap, surat tap. Kembang tuh beri. Iya rasanya Mbak Ti. Sering. Asli ya, enak ya. Lah cookies ping piro nggone Edi wis sik. Biasanya dia kan cincau kae malahan. Ya iya ta mesti nih. Kemangi. Yo. Sudah. Kak sitok wi. Ya jadi buka nek kokean ya sitok. Orang itu cici sampe. Si tambah aku Mbak Ti-nya. Aku sayang barang. Sepil guys. Ini adalah botok lele kembang turi. Ini kan kembang turi nih mesti nih guys. Dulu kita sendok. Lelenya kecil-kecil. Ben, deliknya wis bare kok. Ini namanya terancam punah. Kalau ya tiga piring. Lelenya 2 kilo ndase. Datang lagi ayam. Ya lah sendok pinang. Ayam goreng hemat. Mbak, sendok satu lagi boleh? Jenenge hemat yo ngene iki guys. Iki lho wong iki ngibet iki. Mari kidang. Mari kita madang. Mari kidang. Mantap. Kilo bati mbak aku nang cus. Ben mbak aku lagi lho. Nggonku cicil-cicil kok, cilele. Aku lho mbak ayam bareng wis. Caitan. Yo jeret. Komplit jerit pokoknya. Sak jerite dhewe.
Terancam, dawet, ayam, lele. Jeret. Mbak, telurnya tadi nggak sih? Oh, tambah ya. Steak apa lagi? Cuma berjiwa Berarti 4. berempat. Biasanya berempat. Telurnya kakian. Steak apa lagi? Bapak lalu lama udah bayar belum selesai. Terima kasih. Ini kemasan nih. Kalau ramai. Iya. Jeret. Wetenge padha gedhe di Permadang. Kayak lele dipakan. Makan lele dipakan. Makan lele. Yo, seret. Siapa kembang itu? Kabupaten Madiun, Indonesia grotok-grotok. Enggak, tapi kan anu. Cuaca mendung, guys. Ya, gawa anak telu loh. Yo papat. Bingkel lah, papat loh Mbak Mi. Terus tinggalah. Udah ayo guys, stopan barang ini. Pinter deh. Dulu ini kok rasa cukup es toh. Es apa? Es teler jadi. Yo gak ngliwati kok ya. Lah jerimu puja serang. Lah Pejasera wis tutup mau. Yo bro, puja serang. Ini foto ngarep sisira. Gak. Kak ya. Hah? Metu to. Lah lampu merah ning puja serang lho. Menukar uang asing karena mau ke Jepang. Wajib membawa kasta. Aneh Jepang. Ada tadi 5 amang sama 16.000. USD dolar 16.200. Paling tinggi adalah dolar. SGD ki apa ya? SGD. BND, Hongkong, Hagadi. ngerti ki ra apa-apa. Hurufku USD dolar tok kae. Yo wis to. Nek nggonmu sing ndi, Mbak Mis? Bu, Yen CPJ. 103. Nggih, Pak. Kita iku wis CPJ Jepang. Jepang. Ki Mbak Li. Tapi nggih dereng saged memastikan Bu niku. Apa niki di pendetrian mungkin nak malah boten kadang. Yo wis kuwi gak apa-apa ya bego sih. Nggih. Iki piro iki? Niki wonten 22.000. Sesuk is enak gak? Dereng menawi Bu. Masuk apa? Mungkin kalau bapaknya namanya dikabari ngoten. Damel kapan? Kira-kira berapa? Yo gak bisa kira-kira, soalnya visa turun langsung berangkat. Oh, bisa. Kan gak bisa dikira-kira itu. Nggih. Transfer bisa nggak? Kepikiran. Soalnya aku gak ngerti. Aku tak berangkat dulu ya. Aja lali lo, Februari kan sepi. Iya. Paling gak mulai arep bodo. Mengko wi sangune ya Mbak Mi. Mengko mulai kudu berapa kali karung iki. Betul. Engko ada anu apa jenenge koper ben gak tekuk-tekuk. Lancar. Ya, oke. Cari yen yang banyak ya. Ibu dale 1.000 yen mulai kudu berlipat-lipat. Mana piro? Hmm? Yo nulis sampe glundung-glundung. Ngantek gak kena diitung ngono masam. Ini kan bingung ya nek karo. Ya iya. Nek Pinggone dhewe 1000 lah permen papat. Ning Ragu Bu wonten. Ragu. Rabu? Nggih. Oh iya wis. Ki sudah apa? Besok Selasa. Rebun kan berarti ya? Nggih. Jalur Itu nomor bapaknya iki lo tak kirimi kok iso. langsung teng ngene bapaknya mawon. nang ndi? Ya iki tak kirimi kita. Iki teng mriki wonten Bu. Niki. Oh, gak kok sampean sing WA ae. Ambisi. Niki. Jret. Oleh surat resmi lo wis. Surat resmi berangkat ke Jepang.
1000 niki ning kono oleh apa ya, Pak? Malah entuk akeh lho, Beb. Duh, 1000 kuwi kan Iya, zamane aku ning Singapura ya, ya. Sak dolar ki lho. Entuk Duh, klambi. kira mbok hitung sih. Aku yo gak iso ngitung ya. Duh, 22.000. Berarti 22. Iki 10.000. Sini 5.000 20.000 kali. Ya wis to ya, Mbak. Mbak ya. Oh, ngono campur ya, Mbak? Nggih. Tapi kadang nggih entene stoke sing kebanyakan satu mangan 10 ribuan. Pecahan alit itu nggih juara. Rebo ya? Nggih. Ayo Iki wis bapake tirase ra wonten. Siap-siap berangkat ke Jepang. Golek yen, aku tak golek dolar. Kasih ya, Kakak. Ya. Kita ngeterne ning Jepang wong loro iki. Jepang apa Korea? Iki sing arep ning Jepang. Jret. Tapi ku nak awake dhewe entuk ning